Wah, banyu amber-amber ya. Banyu amber-amber koyo ngene iki. Hah? Urung. Ak namping aku. Wah, cacah kuwi. Lah wis cacah aku sik namping, cacah lek gelem nyang dhisik aku. Ya kalau sedino oh, tak masih sedino sing kanu tok ora mari lho. Kene karepan to. Oh, saipet su ketendak. Iki karo iki to, ya. Karo iki. Oh. Kendang to. Iki sesuk wis Kayak iki sitok. wong sorot cah. Kayak sitok ngepleh ya. Mau mainnya kita ya. Nanti udah. Lempo tahan apa? Sehat toh. Wes. Semangat. Ya mau anu no. Hah? Apa? Piye? Ya Oh, iki mau enak. apa? Wan. Karyawan. No. Tenan kono ngujo. Iya. Iki sih wong ndi lho. Tanpa yo kong mah yo, tapi wis mondok ning 10 tahun. Tanpa biaya nek kono. Pokoke gelem nek kene gelem nyambut gawe gelem. Cah anu kae to. Wis Terus terus ya. Tapi ning anu 10 tahun nang ndi ngono kan. Pisan. Mau mondok endi terus karek golek sing penting-penting lho Mas. 10 tahun. Sukses ya. Sukses, Sukses, Cok. Mantap, Cok. Isih enak lho iki. Wis. Wes.